nalika ning jenengan ziarah kubur dateng tiang sepuh kali, napa sing pertama kali jenengan lakoni benten mriku? Nggih yasinan abet tahlilan ya maca Quran. Lha iku wis jelas apik nek ngoten iku. Dudu iku maksude. Lah napa? Kowe jaga ning sandinge tengoke wong tuwa. Niku ten sebelahe. Ngerasa mak bak jenengan kundur ing ngarsanipun kudrat iradate Allah Ta'ala. Ning kula dereng sakit membahagiakan panjenengan. Kula sih sakit ing rusuhi nyusahake panjenengan mak sepuro mak sepuro pak nggih sepuro dongaake kula. Kula sakit membahagiakan panjenengan. Niku mawon. Mangke nek ziarah teng guru, isa.